Amang Masuk angin nok bos, bos. Masuk angin nok bos, bos. Amang Lah, masuk angin nok kon dodol lo, bos. Lah piye arek dodol masuk angin nok bos, bos. Gak enak. Piye bos, bos. Entuk jagung akeh men, bos. Kayak wingi. Engko. Engko. Bang, ada iya. Kayak ini. Engko wae. Tak mangan sik aku. Ya, ayo wah, oi. Iya, bos. Mau gak enak. Dodolnya sesuk. Duit. Amang enak wah doi. Ora sida. Masak angin kok dodol bos. Ora uga to. Oh, iki mbok iki ya sing bukae. Iya iki. Iya iki. Iki ya. Tapi ku cekleke. Iya iki. Iki peklek engko. Tanggung jawab aku kok. Amang Kowe rono kowe. iki oi. Langsung dodol kok ngarep kok kaburi. Ini enak. Kene ya enak. Enak ono enak. Lah kono ora miring. Gua kok Ning dhuwur to, ning dhuwur. ning along. Itu ning isor to. Itu ning isor. Ning ngisor kan. Daten ku Bagian isor sing rada lemah gitu. Lah kono kan wis kebak ya padha. nguri kebak. Kebak ya. Amang Rada payu ya. oi amang nek enak ya. Ya. Permane ya wis mau kae dodol kok, sing dodol wong pirang-pirang. Ada ono ono. Nanti enek neh. Opo mbek Foto mbek enek neh. baju. Nggih ngendi? Omai bak main goreng. Mai sego goreng lor kan to? Ora mau ora kok mesti. Aku mangan Pak itu weh ngomong peran iki lho. Pak itu weh. Ayo apa? Apa? Adidol. Bukan ngarep yo baik kan seminggu. Lah cara apa? Tanggal 19 sama Aku winginan iki ya dodol ning duren ngono iki. Kalau dino iki ya. Payah yo. Tanggal 20 iki dino apa? Dino Senin, Selasa. Kami upai. Sirku. Hah? Sirku. Apa ngomong Bongen. di Belum premen teko kene iki kok didenda. Prai seminggu iku nganu ramangan bakso seminggu iku. Ora. Pokoknya aku paling bulan ngarep kita tanggal 19 paling. Prai seminggu ya Bulan paling. Yang ulang di Jakarta ning Jakarta. Dene ngono kuwi pas nganu Idul Adha nganu kae. Sapi untuk ora tuku bakso jan. Pas libure pas ngono kuwi jan. Aku pas anu omah. Pas anu. Ora enak iki. Iku omah iki. Anakmu. Ya kowe mana ora. Emang pesan lo. Ora main owe. Kontennya aku. Ya owe. Ya mana. Baksone entek baksone.
baksone entak iki. Anak Pak Udi. Enak bakso gede. Wah, mantap no. Oi mangan ngopo? Ya yo mie aja. Mangan iwak celeng, Oi mie lang. iwak celeng. Mie lang yo kan hak yo mie lang ae. Remek. Wis kadung bakso rek. Yo wis mie lang opo-opo. Apa oh. Aku bakso aku kok Yo wis Pak mana oe aku. Anak yo. panas. Demone kene iki lho. Nah iki. Ngono ki lho di. Dah wing. Nah, tengah dalan kuwi. Enggak ngono yo. Neng omah kowe. Ono ae. Ora penak. Ono Nang ae. kobrane ngono. Ono ae. Wah, gak penak. Enggak ngomong manang. Kosol kan mangan. Nggih. Gimana kemis oh? Kosol nyenen kemis kok. Waduh. Waduh. Kamu iki. Wala lah peklek iki nggo. Peklek neh iki nggo. Kamu iki. Lho iki ora. Oh, iyo. Iki to ki. Aku iki bose manang ngowak kok. Lah aku mangan kok. Manang omong ngai. Mas Cicik kesel mitili Lombok mah arek istirahat sik. Yo udangnya. Udan yo. Aku rene mah gremes sih. Kene yo tetep yo. Yo mesi. Oke, arek udan tenan ya. Wis arep jeblok kan. Wah, marang nggo mantel iki mulih kok kudanan kok. Iya ngono di. Ngiyep kene ya di. Yo aku balik. Ngapa mulih? Kata patroki ngono. Mbah oh. Mbah sesuk jan rek. Kok kene udan kok lep meneh. Lep. Enggak iya ini nih. Heeh. Malune rada gangguan sedih lho wifi-ne. Wifi ne. Repat kabeh pedhot ngono. Iki cek gangguan. Wis Kita mode pesawat kan gua. Wes di telepone wong-wong. Kayak media di telepon mati. Ya di. Cuma ngowak kok. Lah kayak digawekne ya kan. Mi wong e itu. Gak sida. Lah piye rek gak sida ki? Ya kon sida no. Ndang pesen ngono. Aku manuk kowe aku mak ya mimi. Wes manuk kowe piye? Aku ah. Heeh. Aku mi ada kowe mak dua kowe ne. Aku arep tuku bakso. Pak oh ya wes Pak. Oh. Tak mi. Hmm? Tak mi. Gak. Oi Pak opo? Bakso celeng. Aku Pak iri ae. Gak bakso gede. Kowe kok amang kowe kok. Lah gak bakso gede. Wah, Oh gak. Mas, wek Mas. Wek. Gua engko aku urung mangan kok. Apa wek manang kowe. Ya engko. Belum digawek nih. Kowe omong ngono. Iya ta ngomong. Kowe kok. Masa aku sekon ngomong. Lah Mas Cimah turu iki. Piye? Kayak oh, yang Bakso Mas. 5. imo mak. Aku mi aku dah. Oh, lagi godhog teh, Mas. Kenapa ngomong? Ya tang kowe pengen apa? Kowe kok. Kowe kok. Kowe sik. Nah, aku pesen iwak kadal. Enak. Ngan bakwan ora. Enak. Anake aku opo. Arep pupuk.
Opo ala gua. Hah? Wah, Lihat cik di depi uang perkewah harus juga. Konti sapi ya, paijo. Pelecet. pi ôi bạn em mẹ gua ngomong ơi. Ya masuk angin nih ya, Di. Masuk angin kok kon dodol iki piye? Ngomong Lah kayak arep dodol jane. ngomong kok enak itu. Ora sida ora dodol kok. Oh. Ya sok neh nek enek wong digawe. Ya wong gagan. Ngomong Perkewah aku arep ngomong dhewe. ngomong Pak. Wes ami wes. Kowe bakso iki mie to. Aku ya umi. Iya, nek kowe kan bakso to. Lah iya rek, yo wis to. Ini ae. Gak enak ilik-ilik, enak gede. Anake gede. Ya sing gede. Rasa remuk. Alah, mie ae apa? Mie ae. Wis kadung tak komke bakso. Ayo. Ayo, piye? Buat ayo. Ayo. Berarti yo wis. Aku arep pesen bakso aku. Ah, wes. Ya wes aku ya Pak. Oi. Aku ai. Kowe gak piye? Mah aku mie ayam nek no. Miang yo wes aku ya miang. Piye yo? Sing genami bakso kowe. Bowe bos ini. Wis sing kang mangani kowe kok. Aku mau bos kok. Lah bosnya kang mangani mie kok. Weh, mie ae. Ae aku ya uwi. Ya loro. Mah uwe. Ya loro, Masih ben kepayon. Teh. Mas yo ate mas. Enak. Entek ase. Enake ciu. Yo gambar wewe. Yang mana tuh? Dewi aki digawekne wi. Wio Oh, wah. gawe es oh. Wah. Kepiur rekudan alhamdulillah. Yang nggak kayak awak bambah anak sih. Ora umbah-umbah. Oh. Dulu aja dulu ya.